nyamber uang. Iki ana sing rego 30 juta barang kok, tapi saiki wis bondi maneh ora ero. Wong iki waktu iku mana juara, ijo sih warna ijo. Wis nyampur. Berarti ana ana 50 detik ana. 50 detik. Kayak ngene iki nek dhuwur ana loro ngene iku jejer ngene iku nglindungi bledoke. Ngene iku nek diaru-aru karo liyane mesti kira ku mbah nondoke mbah anake. Ngopo stres yang jari Pak Es stres kok ban kaya rap ngendok kaya ora menetap pakani. Lah jutane anak-anakane malah kena digo tuku jangkrik, digo tuku kroto rek. Nah, saiki metune kene. Ges kene jeh ana kandang neh rene. Ucul ora mahabur. Ora kabeh ngono. Ki murai kabeh rene. Ki ono jak apa? Jak pokse Hongkong karo nganu arep pesenane wong. Ora dicipuk-cipuk. Iki ngarep. Ini ngomong apa ya? Makanannya aja sisa aja ke segini ini gila. Iya. Ini suplemen. Murah lah ngopo gak suplemen mari rusak mana. Iki paksane. Senane wong. Lu mangpi. Lu mangpi. Muane pakanane ora umum. Di. Iki manuk keturunan apik dadi critane iki masih anu apa jenenge arep dienggo regenerasi karo bapak. Mana ini keturunannya keturunan mana juara anu lo kan? Iya hmm. Tahu di mana juara? Walah, aku tahu di wedeni wong RKM barang kok. RKM apa? Rembang Kejongan ya. Gini-gini ya. Lah buat iki. Awas, jengir-jengir itu kan dat. Dul. Kalau bersiaran orkestra yang punya wilayah. Itu matanya PC sih. Kita buka. Kita buka air. Kita buka. Pangker minggu. Kok gini pak? Lara. Ini bikin kandang urung dadi ya mas, tapi ya sesuai dadi. Budi pak, itu 100 kandang. 200. 200 kandang. 200 kotak. Kayak anyar nih. Sing ana ijel, sing ana isine lagi separo, sing satu surung. Jalak putih anu puten pundi pak? Peragaan. Ragan terus sing niki kandange sing pun dadi niki sing kula isi separo niki kandang ragan anten sing anu sing rada-rada agal-agal ngoten iki anten gede-gede ya ono apa bali apa putih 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 ya kaya ngono kae sing toko
Tapi sih mangan sini ya. Mangan dhewe. Mangan dhewe. Tanggane mriku niku pokoke kor yo uncalak biyuk ngono ae wis ora nek ngrumati terus nang gras mangan dhewe ya diuncalak kadodoran ngono ae. Ora ayam. Lah kok piye? Bali ini ya ono tapi ora akeh kok. Wingi bocahku ngomong ora akeh. Dikenal wong sak donya, Pak. Wis Eropa kenal, Malaysia kenal sini. Thank you.
Gampangane usahane kene dhek dirayu akeh wah niku terus